Pak, kok syuting? Syuting no. Jangan apa terusan? Telepon apa? Teleponnya utup. Oke. Terima kasih Pak ya. Ketok aneh suara men to Mas. Ya iya. Lah ngono iki masalahe opo? Masalahe opo ngono iki? Ya abote ambone pangan ngene iki lho. Abote golek pangan. Urung rabi kowe. Wis rabi purung lho kowe. Kowe sing anake telu. Waduh. Makane direwangi koyo ngene. Direwangi koyo ngene iki lho, Bro. Delan ta, Bro. Salah yo yo. Ngene kok. Ngene kok rek-rek rabi. Kan lho kaya ngene iki lho. Beh, jangan soromen. Ini gara-gara tembok kurang kuat lir ya. Gara-gara ini temboknya kayaknya semainnya terus tidak ingin lagi. Yalah, yo, yo, kosem tuh, yo, yo. Anaknya telu Mas? Anaknya telu Wesan. Baik. Mulai sekolah kabeh Wesan. Lah kok? Ya mulai direwang ini lagi mulai. Kok nyosol-nyosol men tuh anaknya telu sama ini. Lah kuwi barang jar duduk gawe apa to? Jawa. Ya? Ora krungu suaramu banter to. Sepatu. Lu sepatu apa kuwi? Sepatu ya toko sepatu mah. Masyaallah. Lah sing iki anae piro? 5. Bah, anak 5 iki kok doyan men to. Doyan men ngonoan lho. SMA sing telu. Oh, SMA sing telu. Sing loro TK. TK iki loro. Masalah. TK kok loro. Aku tak takok liyane, Mas yo. Heeh. Lah iki anake piro? Wah, jatahe 6. Saiki sarep magrib. Wah, iya jatahe 6. Anak enam bang, gak bedone si tongkas. Wah, ya kuat ngono kuwi. Ya kuat toh, cita-cita ning ngono jalan. Kuat belanjani maksudnya. Motor maksudnya. Bah, kaya ngene iki. Rupane dilewang kaya ngene lho. Bener. Iyo, iyo, iyo. Dadi pondasi iso jeboli kaya ngono polahi to. Gawe apa jane? Ya ngono kuwi lho. Gawe apa arepe? Anu kuwi lho. Uruk-uruk. Ya sing rajin Mas nanti cita-cita. Nggih. Bojo telu iki. Nggih. Loro, telu. Loro, bojo loro ya. Wis gak kena telu. Telu gak kena. Enam. Bojone kok ya keram. Anake wis 6 padahal ya. Anake jek sitok iki. Anake jek sitok. Jatah 6. Cita-citane 6. Ya no. Kok ya kuat eram to ya, kok gak mesmen ngonoan. Wah, ya lah. Cita-cita lo. Mampu apa enggak kok? Mampu. Ngingonine maksudnya. Aduh. Aduh. Wah, yo yo. Jadi wae kok ngene iki lho, Lur. Iki sak arep magrib lho sampai rong laut. Lah iki nyapa Mas ya, Mas? Kok iso mbok growong kok sampe jerone iki lho. Belajar nembak ya. Belajar nembak. Masyaallah. Lah sampean mrungkel ning kono kok ya. Mulai auk auk. Oh, yo yo. Dire wangi kaya ngene ya sing ning omah iso. Ya ya. Diber-ber wong ya. Wong. Wo. Karepe dhewe kongkonan jane. Gablok kok. Sabar Mas, sabar. Kae iki lho paling gelis, Lur. Iki paling cepet itu lho. Soale lemah tok empuk soale. Soale empuk, Lur. Oh. Empuk ora nek pondasi teh iki paling cepet dhewe iki. Cepet jeru. Ati-ati keramike Mas ya, nek tangane kejawil kok. Gocer-gocer kok. Ati-ati Mas nyambut gene ya. Heeh. Iki ya. Iki cowili tapi ya wis sak mono ae Mas. Aja jeru-jeru Mas. Masalah. Lah kok ora ketok sampean mean? Penak tuh. Oh, ben penak yo. Ya wis. Manut, wis, manut. Iyalah, yo yo. Sak meter iki san. Wis sak meter nang wong koyo ngene iki. Ya ning kono-kono duduk karo bego lho, Mas.
ini kayaknya juk, terima juk karo wong lho. Begone sak pira terusan tangane nang iki. Ya diteruske Mas yo. Besok bayaran gak to? Besok ora bayaran lho yo. Bayaran moro nang sekolah. Waduh iki. Kaya ngene iki lho polahe wis. Sabar yo Lek. Alon-alon Lek, sabar Lek. Iki arep diapalin iki lemah barang arep lemah barang karo ngono kae. Gerganya gergan gergere kancane bro. Oh ngono. Gergere kancane ya sok gocer-gocer no iki kok ngene. Yo apik. Apik. Ya lah yo.